endah ing tlatah Lamongan kene. Kowe tak hati tak kancani. Ayo. Nek kepingin nyekel Darwoso. Tak sembah Idrigramu. Darwoso. Ya. Kon sumbar sing kaya ngono oleh. Ning ojo ning ngarepe Yekso. Nek awakmu sumbar sing kaya ngono, Yekso bakal gak nerimakno kaya ngono. Sebab apa? Bekase bapak guru. Aku kudu tolong sak padha-padhane menungso. Apa maneh ing tlatah Lamongan mbok gawe kesro sing kaya ngene. Yakso. Ono tekad niat sing tak kuat. Ayo. Nek pancen kon kepingin nyekel lagune Darwoso. Ayo. Cekel. Yo. Budi tak sembadani ngamo tak kembali dina iki. Yakso. Nek pancen kon iso ngalahno Darwoso. Tak sembah Idrigramu. Basan adu tose balik jepret kulit sedilo ping 7 basan karo sikale menang. Ayo adu kadek daya dino iki ditentokno sapa sing asor jurite ku bakal urip alam Darwoso, ya rapal ajimu tamakno nang dadane Yekso. Ayo. Ojo sampai temangsuh. Geger. Sapu jajar. Darwoso antara Yekso. Ojo nganti keplayu nek gorong ana sing kalah. iki ayo adu kadek daya ayo tuburan siap. Tak pikir awakmu ditutup sembarangan Darwoso. Awakmu nganti gawe aji-aji milih marmo. Bebasan ngamuk tak kembali budi tak sembatan. Enten ono kene. Sopo sejatine sekso diri iki? Halo.
Sapa sing ngobul durit iki kok? Urip ana ing alam dosa. Danuroso. Ya, Kene tak elingno. Ojo mbok terusno gawe kisru ing tlatah Lamongan. ya so. Tak liati tak kajati. Kapan boyo iso gawe rusuh? Tlatah Lamongan kini. Nek ngono, gak ono loro telu sing dadi pepalangmu ya, Yaks. Bener. Ayo. Ayo, saiki aku Katikaya. Nek pancen koyo ngono, mundur rong jangka. Tak tamai ajian babak pengantol. Ungalo dadamu, nek pancen kono dikdaya kuasa, gak tegas tapol palune pandisi sare geren. Iso ngalahno aku tak sembah delamamu. Sing hati-hati kon. Out was. Motor. Pacul coplok oleh tanding. Peribasane petik ngak, saiki gantian ngabluk. Ayo. Jembarno dadamu dina iki. Tak amai ajian babak pengantol. Yo, ayo. Gak ndelosor tak sembah ijen rem. Oh. Iya. Paribasan pendekar. Tarung guru ono sing mati, gak ono sing menang. Terus melayu nang lengi semut paribasan. Lalane nogo bakal tak uber. Nek tumindakmu cek gawe rusuk ing tatramu. Danuso, ojo mlayu. Tibale yakso gak kerek ditoli sembrono. Tanggal mengguliti. Cek kedepi mongso segoro. Ya. Krimikan grojogan geranang carang saka pucuk perkara gedhe semburi sisan gawe. Wong latah Lamongan kabeh. Ayo. Cekelani. Danuso, nek iso nyekel Danuso, tak sembah idritamu. Sopo iki? Pekedak pekidu. Enak anggonku Sunggari yakso wong sak tlatah Lamongan. Dadak awakmu sing medheyes nang ngarep. Iki pawolan. Sumbarmu koyo iso mecah-mecahno jagat. Malang-malang koyo walang sing pamer sotang. Danuris. Yo. Isara. Kok ngerti? Kok ngerti aku? Danuso. Durung tahu sapu jajar bare awakmu ning aku wis krungu. Menawa berandal sing gawe untran-untran telatah Lamongan dapat sampai tekan itu. Tak liati tak kajati. Kapan boyo aku iso golong tlatah Lamongan. Gak lego, gak lilo.
wong sak lamongan kabeh kudu tak ringkes dadi siji. Oleh kon dadi berandal sak liyane wilayah Lamongan. Tapi nek kon mancik bumi Lamongan, aku tumenggung Lamongan. Aja aku. Temenggung. Nek pancen untep Lamongan. Ayo. Dadarana Danursa. Sapu jajar ngadeg karo Danursa nek iso ngalahno, oh tak sembah idridramu. Ayo. Koyok lanang ijeni sak jagat. Danursa. Ya. Ayo. Kon nek gawe untran-untran telatah Lamong, aku sing ora. Saiki tak takrebek. Suntaan ajimu sokno ilmumu kabeh. Adepono iki tumenggung Lamong. Tak peduli awakmu temenggung. Wis tak niatak ajar. Unggal dadamu. Kepin weruh kandele kulite temenggung. Ayo, tamakno ajamu. Sing hati-hati kok. Bot. Wos. Sakmono kandele. Cek kandel-kandele kulite kodhok. Ngerti kok? Duh. Mungsu. Aku ngerti. Sing mbok rapal iki mau ajian lebur sekedhik. Ning isih tataran sing kaping 3. Dorong bisa mbiblek kulite tumenggung Lamongnya. Ayo. Iki dino awakmu leleno. Ya. Aku semene awakmu ojo gawe ontran-ontran ing Wes iki tak lihat kacan tak terus lo. Oh,
Amake pusakaku tak umpul-umpuli kon wis lumpuh kowe. Nyuwun panges. Nyuwun agunge pangabekta. Jaluk waras. Inggih. Mulya jatiuni kaya Mulya sing jatiuni kakang sampun. ya. Tak tambani tak mulya. Ning aku njaluk ilang ngono sifatmu sing kaya ngono. Ya, Kula bakal sanggup. Gusti Tumenggung. Matur suwun sanget kula. Danurisya. Saiki apa sing ana sak jeroning atimu, gagasanmu sakwise awakmu tak pulihno kaya sing Kula saderenge matur kula nyuwun agunge pangabsati rumiyin. Dene napa kula wantun nyayah sak wantun dalam balakrama kalih paduka. ngene Danurisya. Nggih. Ora akeh sing tak jaluk manyang sliramu. Ya, Nggih. aku njaluk supaya wilayah Lampung iki tetep ayem tentrem, ora ana rubeda. Ngeten kula badhe matur kalih paduka. Iya, Nek rilekul semono kula pun gadahi panem, gadahi pemanggih. Sok sinten mawon sing saged ngawonaken kula. Sok sinten mawon ingkang saged nyadaraken kula bakal suwita dhateng ingkang nyadaraken kula, ingkang ngawonaken kula. Kula badhe ngawula. kowe bakal bekti marang Inggih, kula badal anu ngawula ngoten. Dhateng Nggih. paduka ya Gusti. Danurisya. Nggih. Iya. Tak tampa nek sliramu wis nduweni pamikiran sing kaya. Kowe saiki tak angkat dadi abdi ana ing katemunggungan Lampung. Matur suwun ingkang sak Ning kata-kata. ngene, kowe ora susah sowan ana ing Pendopo Lampung. Dados Kowe mengatur. saiki bali yo. Uger siji welingku. Aja nganti kowe tumindak candala sing kaya Kula Ya. saguh. Inggih. rewang-rewang ngono tentremno. Laladan ing Lamongan. Ya, Dados mengaten Gusti suwun. ya. Sawaya-waya mengko aku sing bakal teka menyang papan padunungan. Wis ngerti? Inggih. Eling ya. Inggih, kula badhe eling-eling kados sak lawas-lawase. Yen kaya ngono Nggih. tak tinggal luwih dhisik. Pikiran sing luwih jero nek sekirane awakmu tetep dadi berandal, mengko aku sing ngadepi awakmu. Oh, dados mengaten. Wis kaya ngene lakonku sakwise aku dadi brandal kecuwur ing alas tlatah Lampung. Dene apa? Gak kira gak ngono sing nyalahno aku sing nyadarno aku mung Temenggung Lamongan ya ta. Wis dadi sabutku, wis dadi tekadku aku bakal sadar tak bali lan bali pomaku metuhi keluargaku.
digoleki mlaku padane. Engko nek iki gana wong terus Kanjeng Sunan metu. Goleki terus muring-muring piye? Nek muring-muring ya dijawab sih wong ngono ae kok. Oh niku Yo gak kono iku. melok Kanjeng Sunan yo Mas Sunan bengkong ae gak ngerti. Lah ngancene Kanjeng Sunan oleh mulang ya dhewe-dhewe. Mulang opo yo gak wong mulang kabeh murid kabeh. Ate beda-bedakno, Kanjeng Sunan ku Lah beda-bedakno. kok iso beda-bedane lho. Wong murid padha murite ndi sing ganteng, ndi sing elek mbok dipadha ae. Loh, yo gak ngono tapi Kanjeng Sunan niku ngerti ndi murid iku sing tanggap, sing pinter. Masih aku ya tanggap. Kalau tanggap apa? Ya tanggap. Nyatane kon yamono yamene lho. Nek yen nun 1000 lho, Kel. Apa? Ibaratnya ali bengkong el kono gak ero padahal ngajine Kanjeng Sunan melu Kanjeng Sunan wis suwe ndepok nggih kene lho. Gak iso ali bengkong pokoke iso kenduren lah wis. Hah? Ya apa ya, Pak? Masih gak iso ali bengkong lho gak apa-apa sing penting iso kenduren. Buktine Sabto iku meguru pirang-pirang tahun trimo iso ngono ya iso dadi. Oh, yo jane kon iku kemalan badokan, Ya kudune gak ku kemalan poso. badokan. Jajane Jeng Sunan Giri ya kudu ngerti iki rek Bokel iki anjene kemampuane sakmene dikeki sakmene mbok dikeki apa ta apa? Dikai apa kabeh Jeng Sunan ambek murid-e ku adil gak bedak-bedakno. Ya sadil Ya, gak Pak. adil. Buktine awakmu dikeki aku ya gak. Gak apa-apa, lah apa sadik biasa. Biasa ae. Kok awakmu kok adik ngomong-ngomong adat sih? Masalah ojo adik ngono aku lak izin sih. Sing pinter iku awakmu dudu aku. Waduh karo keblakar iki rek. Lah lha apa sih adik ojo adik nyembah-nyembah gak oleh. Kon kok kejegur Kok nambah aku kanca. Iya biasa ae karo kancane dhewe. Mang mula kon niku nek ya ngene iki lho. Jeng Sunane pilih kasih. Pilih kasih asline. burimu. Kana buntute, kana buntute. Noleo. Kenger gulune kenger. Arek iki kate kejegur karo. Siap, gerak. Siap oke. Besi koi. Gawe tegalo. Balik kanan, gerak. Balik kanan. Iya. Iku gak balik kanan. Nang apa? Iku mumet. Baris bebaris dihitung 1 2 3 ngono lho. Kon nate ngono-ngono lha apa sih kon? Siap, gerak. Balik kanan, gerak. Piye? 1 1 2 3. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Geblak kowe sithik deh. Aku ngomong burimu kon golek botol. Bogel antarane Ipan tak sawang kait mau kok olehmu geguyonan katon gayeng. Iki lho, aja guyon naon temen lek guyon. Niki sing nemen guyone sampe jeburno wong. Guyon ya guyon ning ana wayahe ana nggon-nggonane. Nggih. Sing hati-hati. Aja nganti gawe cilakane liyan. Niki yo Apa oh? anu jeburno wong mau. Wah, Gak melo. Ojo kene kon biasa. apa maneh ngeneki bab kewajiban. Kejaba kowe sakloron ki nyinau ana ing Giri Kedaton kene, kowe ya tak wenehi kapitayan supaya melu ngrewang-rewangi anane bot repote sakjroning Giri Kedaton kene. Apa ngiseni kolah, apa wayahe masak, apa kanggo resik-resik pesantren, apa nyepakne sing bakale digawe ngaji, iku tak pasrahno marang kowe sakloron. Kula mboten nate kolai. Blumbang ki lho. Blumbang. Nggone wudu, nggone resik sesuci. Alah ngoten jeding ngoten mawon lho. Ya jeding iku lek sing nuk jero kamar digawe adus iki jeding. Lek kanggo santri akeh bareng-bareng wudu bakal salat jamaah iki jenenge kolah. Niki Jeng Sunan ngeyel mawon. Nek ngomong tlunyur-tlunyur jane. Lah, sing tak jaluk sing hati-hati babakan omong saomong. Guyon kena ning aja nganti gawe gelane liyan nglarani atine sepadha-padha. Merga wong ngaji ku kaya sing mbok aturne mau ora perkara bab huruf, bab aksara, bab alif ba ta. Senajan to ngajine pinter sundul langit, yen senengane nglarani atine liyan iku diarani durung tutuk marang tujuane.
Dadi wong Islam senajan ora bisa ngaji, ora ngerti alif bengkong paribasane, ning yen wis apik marang liyan, becik marang sepadha-padha yaiku sing dadi tujuane wong sinau agama. Nggih, Sunan. Kenek tak ibaratake yen agama iku pawon. Sing diarani akhlak utawa kalakuan kang becik iku sing dadi suguhan ngarep. Dadi agama niku ibarate pawon. Pawon. Dapur ngoten nggih. Dapur. Dapure niki elek ndi Sunan? Elek ya wis pokoke urip. Dapur apa maksudnya? Dapure niki lho, napa jelas ta? Maksudnya dapur pawon. Kaya berkakas pawon, kompor, dandang, sobluk iku berkakas pawon ora didelok kanggo wong liya, sing didelok ki suguhane masakane. Agama iku pawon, aja mbok tutu-tutuno marang wong liya. Agama iku urusanmu karo pangeranmu. Sing dadi tujuan utamane yaiku akhlak sing becik. Kaya dawuh Kanjeng Nabi, innama buistu li utamima makarimal akhlak. Tegese napa njuk Sunan? Setune aku diutus ana ing alam donya iki kanggo nyempurnakno akhlak kelakuane manungsa. Mangkane ning Al-Qur'an ana dawuh bismillahirrahmanirrahim laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Uswatun hasanah. Uswatun aku hasanah. Aku uswatun. Pokoke aku hasanah. Bogel Ipan. Uswatun hasanah iku aksara siji. Loro kang manunggal dadi sawiji diarani contoh kang becik. Tegese yen kowe kepingin dadi kelakuan sing apik, kudu nyontoh kabecikan sing ana ing anggane Gusti Kanjeng Nabi. Ngono maksude Njeng Sunan iki. Nggih, nggih Sunan. Ngene ya, Bogel karo Ipan iki siji gawe loro gawe. Ing dinan iki Njeng Sunan Giri iki arep ana pasewakan ana ing Demak Bintoro. Ning aku ana siji gawean sing iki tak arani wigati ya wigati, diarani ora ya ora. Dina wingi rikala dina Sukramanis ya Jawa Legi, aku arep mangkat salat Jumat. Ning aku katon ana mbok rondo babat kang lagi ngenam kloso. Aku mampir dilalat cekake cerita, bareng aku bali pusakaku kang aran keris kala welangku kari ana ing omahe mbok rondo babat. Mula sing tak jaluk keringetmu sak tetes, sok sapa sing gelem mundhutake pusakaku ana ing omahe mbok rondo babat, aku bakal nedha nrimo banget. Apa kowe wong loro, apa salah siji, sak karepmu, sing penting aku iso bali nang pasewakan ning Demak, aku bisa nggawa pusaka kala welang. Amin, nuwun sewu. Kok saderenge Njeng Sunan. Iya. Kula niki pripun nggih? Kurang purun mawon. Nanging pusaka menika pusaka kang pingit gawat kaliwat liwat. Iya. Pinten-pinten mbok rondo percaya napa kalih kula nggih. Tadi sing mbok wedeni iki kuwatire kadung tutuk kono, Terus mboten percaya mbok rondo. Terus pundi? yen kowe Ipan. Lah niki prae percaya nek prae kula kan mboten Menawi kula ngeten, astunipun kula nggih purun mawon Kanjeng Sunan. Tapi balik langsunipun pusaka punika pusaka ageman jenengan. Menawi jenengan estu kaweruh ilmunipun sampun nutuk, lah kula niki raga kula tasih regem lho Nggih Sunan. Napa kula saged kasta pusaka niku? Lah niki Kira-kira para santri kang ana ing Giri Kedaton kene sapa sing bisa mundhutake pusakaku? Kamangka yen aku tindak ana ing Demak Bintoro, ora ana kang bisa mundhutake pusakaku, njur aku ning Demak apa ora ngagem pusaka? Oh ya, pinten-pinten sinten lho. Jenengan Kanjeng sing langkung sepuh, langkung pas kita dugi kula kalih Bogel ngoten sih. Yen aku mangkat dhewe ana ing mbok rondo babat sing tak kuwatiri, titiwanci aku kudu ana ing Demak iki malah ora tekan. Kuwatire malah kesuwen. Lah niku awakmu lho. Kamangka kowe sakloron iki siswaku kang tak percaya, ora tak anggap kaya murid, malah tak anggap kaya keluargaku dhewe. Lah
Ini ku mau yang Sunan. Sapa kira-kira ya? Ini kan dados adik kula nggih. Oh, ngene. Iki aku kemutan. Sing mengku daerah Lamong ki sapa? Adipati Lamong. Ki Lamong ya. Lamong di Sunan nggih Ki Lamong. Kowe ngerti Ki Lamong? Nggih Ki Lamong. Ngene. Mbok Rondo Mbapat iki kan klebu kawulane Ki Lamong. Nggih. Ki Lamong ki ya klebu muridku. Nggih. Kowe tak utus. Ora ning Mbok Rondo Mbabat, kowe tak utus nang Ki Lamong. Aku tak njaluk tulung karo Ki Lamong wae. Ya, tinggal mangkato timbalono Ki Lamong ditimbali jeng Sunan Giri ngono ya. Nggih. Dawuh, wis tak akan dawuh. Sing hati-hati. Saiki iki Sunan. Kula derek Ipan. Sing hati-hati. Pancen bener yen to Ipan kelawan Bogel ki ora wani mundhutake pusakaku kan kari ana ing omahe Mbok Rondo Mbabat. Ya ana bener e, ana bener. Nanging yen aku ora ngasta pusaka kala welang ning Demak Bintara mendah dene. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ki Lamong padha becik sane Rangger. Alhamdulillah. Kanjeng Sunan diparingi sehat kalian Gusti Allah. Para kulawarga, anak lan bojomu apa ya padha wilujeng? Alhamdulillah. Sami bagas waras. Waalaikumsalam. Jeng Sunan. Ngapunten Iya. ketiwasan janget. Ketiwasan piye, Ger? Ki Lamong mboten wonten griya. Loh. Griya terus Kowe saka omahe Ki Lamong. Nggih. Ora ketemu. Mboten Lah iki sapa? jare mang tanggapan. Ini ki Kok selipan dalan ki Nyuwun sewu. Bapak Sunan ingkang diutus menika ta. bocah saklor niki tak utus nang omah sampean supaya nyusul budal mrene. Mboten usah disusul kula gojek dhewe. Oh, gojek. Kok malah gojek? Arep resik-resik ndi? Ayo nang ndi mburi wis resik kene ae durung. Kula tak tepeke mawon. Kowe gak wau usah mau wengkeng ngarep kene penting. mau ngarep kondo yen penggaweanmu ning mburi wis mari kabeh. Mari. Katon gedhi, katon gedhi. Yo, aku tak caturan karo Ki Lamong Kene engko gak usah nang mburi. Nggih. supaya kowe bisa dadi seksi. Nggih. Roto lho aku lho. Aku baru tenan arep lho. Ayo. Ki Lamong, Inggih Bapak Sunan. apa muridku sakloron ki wis matur karo sampean bab perkarane sampean nganti tak timbali ing Giri Kedaton. Babar pindah kula mboten kepanggih kalian kekalih siswa menika Bapak. Simpangan. Simpangan. Nggih. Dadi durung nganti omong-omongan. Ngene Ki Lamong. Aku tak cerita titik kaya sing wis tak aturake marang muridku sakloron ki mau. Ngaten nggih. Wingi awan nalikane aku arep budal salat Jumat, aku mampir ana omahe Mbok Rondo Mbabat kang lagi ngenam kloso. Mergo dheweke tak sawang kaya kaijenan. Lah niki mboten derek niki. Iki mangkat sak bibare aku. Ora salat Jumat. Kula tanggapan. Lho. Napa? Kula dodolan. Waya Jumatan tertanggapan iki lho Iki nyambut gawe donya sing dipentingno. Kudune lak ngibadahe diselakno titi wancine yen bibar nyambut gawe, bibar ibadah nyambut gawe lak ngono mesti. Nggih. Kedahipun ngaten Bapak Sunan nggih. Lajeng menapa? Cekake cerita pusakaku ki kari ana ing omahe Mbok Rondo Mbabat kang aran pusaka Kalawelang. Dina niki Pangapunten, pusaka menapa? Kalawelang. Karawelang. Nggih. Nah, dina niki aku katimbalan sowan ana ing Demak Bintara kapurun nderekake pasewakan agung para wali. Lah aku yen ora nggawa pusaka Karawelangku kaya ana sing kurang jangkep. Oh ngaten. Lah, bocah sakloren ki
tak jaluki seraya, tak jaluki tulung ngundhut pusaka kala welang jarene ora sanggup, kuwatir yen ora dipercaya karo Mbok Rondo Babat. Kula ingkang sagah. Sampeyan sanggup. Sadurunge aku ngaturake nedha nrimo kang tanpa pepindhan. Kula ingkang sagah badhe mundhut pusaka dhateng daleme Mbok Rondo. Yaiku sing tak karep mulai si bocah sakloron iki nyusul ning omah sampean iki ya perlune kuwi. Mila nedha nrimo sadurunge yen sampean wis nyanggupi apa kang dadi kekarepanku, aku matur nuwun sanget. Nggih, Bapak Sunan. Mangke menawi panjenengan tindak dhateng Demak menika diajak lho nggih. Oh. Pun ngantos kanton wonten Depok mriki, Kaya ngono. wonten Giri mboten diajak dhateng Demak. Nggih. Mangke wonten Sarasian Agung piyambakipun saged ngangsu kawruh wonten mriku. Niki menawi diajak ning pasewakan ngono alasane iki ana ae ngono lho. Tanggapan. Jadi aku iki ora mangerteni apa ya tenan apa bujukan ngono iki. Anu sing gelombang pecing niku sing uras. Lah terus pakai ayam niku sing paring kedua sinten? Mau alasane jare nikahan esuk. Lah ngono. Nggih nggih, Bapak Sunan. Ki lamang Kula ingkang sagah badhe mendut pusaka. ki lamong awit mangkatku marang Demak Bintara iki dianti waktu kudu enggal-enggal mangkat mula tak mangkat. jaluk kiringet sampean sak tetes aja nganti kesuwen. Pangestu panjenengan Bapak Sunan. Enggal budhal dinan iki bebarengan kelawan donga lan pangestuku. Nggih, kula ingkang badhe sagah mendhet pusaka wonten ing Mbok Rondo ing. Sing ati-ati tak dongakno muga Pangestu. kalis nir ing sambika. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ipan Bogel kaya kang mbok keprungu dhewe yen aku ana uleman pasewakan agung ana ing Demak Bintara kapure ngajak sliramu sakloro. Ayo mula aja kesuwen derekno lagune Njeng Sunan Giri sinambi ngrantu tekane Ki Lamong njupuk keris ana ing Mbok Rondo Babat. Ayo sing ati-ati. Kaya biasane Kang Danursa iki seminggu bali. Kadang 5 dina wis mulih. Iki kok nganti 15 dina durung bali. Saka rumangsaku tak kandhani. Nglakoni maling, nglakoni brandal. Takon marani mergo anak wis gedhe. Ning kok ya durung eling karo sing kuwasa. Kang Danursa, mbok manut omongane bojo sithik wae. Aku kepengin bojoku ki nglakoni barang sing becik. Ora gawe cintrakane wong liya. Jeneng aku wong wadon digolekno apa wae aku gelem.
diblonjo pira wae aku manut. Ning kenang apa Kang Danursa kok ora gelem nggugu omong aku babar pisan. Lah yo padha karo magri anake wedok wis gedhi. Umpamane nek sing gelem pengen duwe bojo pengen rapi. Bapake tukang maling. Wala Kang Danursa mbok yo eling bali yo Kang. Iki tak pikir wis meh 20 dina durung bali. Ana ngendi Kang Danursa? Aku bingung Kang mikirno peno Kang Danursa. Mergo iki saiki wis gedhi. Kok umpama nek wong lanang kepengin duwe bojo, Pak. Kepageran karo tumindake wong tuamu lanang. Mergo sik seneng maling. Sik seneng ngrampas barane wong. Jane ibu ki ora setuju ning jeneng ibu ki wong wedok panggah kalah karo wong lanang. Ibu ki mung sakne kowe iki. Makane iku Bu, aku ku sedih. Amen nonton kanca-kancaku iku wis rapi kabeh. Mos aku kate dadi prawan tuwa. Akeh arek lanang sing nyedeki aku lho gak wani. Bali Yo dongakno wae nggih jalan iki. Dongakne bapakmu ki ndang eling. Kaya wong-wong tangga kepareng ngono kae nyambut gawe sak kadah sak perang. Kaya Siti nek dipangan bisa wareg. Luwe kaya akeh nek kaya ngono ki apa bisa wareg nang weteng. gak iso. Yang penting itu ya donga Bu. Muga-muga bapak itu cepet sadar. Ojo terus. Mosok anak iki kan dadi perawan tuwa sih. Mbok menawa nek dikandani ibu sithik boko sithik kurang. Mbok menawa nek karo anak welas karo anak mergo anak wis gedhe iki. Mbok menawa bapakmu bali. Iki wis pirang-pirang dina ora bali. Saiki wis meh 20 dina iki bapakmu ki ra bali. Makane biasane lho 3 dina pisan iku lho. Bali kok saiki sampe 20 dina iku nandi nek ono bapak. Awakmu lak gak ngipi apa-apa sih, Nak? Kangen apa-apa ya, Bu? Ibu yo gak tau ngipi apa-apa ki. Aku sing ngipi. Kamu kayak kan apa-apa ya, Bu? Lah iya, ibu ngipi pisan wae timur wedhus. Loh. Ya apa iku, Bu? Ipane kok Ya kan ibanane wong kakean turu. Walah, kok sampe wedhus. Ngipi mut-mutan iku lho. Wong ngipi jeneng wong iki rena-rena, Nduk. Nggih sih, Bu. Masih tak ibur-ibur omong aku kaya ngene iki isih panggah kelingan bapakmu. Kok jenenge kaya ngapa ki bojo. Anane-anak awakmu yo mergo nek bapakmu. Tapi bapak mosok kakak tuh wong liya. Agak mungkin. Bapakmu ki nek kate wong wedok ora mungkin senengane lanang padha lanang. Lho. Ojo muntah Bu amen iku kok. Ibu ora tau ndek cemburu nek karo bapakmu. Makane iku aku eling-eling. Bapak iku lho nandi lak ono. Telung dina pisan iku mule gawe jajan biasane kan. Lah sampe 20 dina iku gak mule-mule lho nandi. Lah iya kok gak eling anake, gak Eling aku, gak eling ibu. Mas upama nek duwe kaya ya wis bali ya gak apa-apa ora tak seneni kok nggih. Bener Bu. Ngene iki apa Bu? Lah iya. Wong loro. Ya wis diarep-arep kok ayo dipikir ae bapakmu bendang mulai ben ora krasan nang tengah alas. Tapi aja dipikir nemen-nemen Bu. Sampe gak loro Bu. Awakmu durung nglakoni duwe bojo kok nek nglakoni duwe kaya ibu. Ditinggal wong lanang 5 dina ngono rasane rasa turu wisan. Bener sih omongan ibu.
Soalnya aku cek perawan loh. Tapi aku pengen rapi bu. Tapi ada kadang-kadang lo gak wani. Terus aku kudu ya apa? Ya sing ngene lho biasa nanti. Perkara kuwi rasa dipikir dhisik, sing penting sinau. Iki dawa murid bu. Ini kan ngrasani aku tak rasane ngene munuk-munuk. kira-kira nek gak ngrasani aku sak bendinane wadul anake ngelek-ngelekno bapakne. Bojo ki nek lunga ora bali-bali pangkah dirasani. Arep dimpet ora ngrasani ya ora kuat. Baline bojoku sok kapan ya bojoku ndak bali. Ngene Bu, tak rewangi berandal kecu iki tak gawe nyuwargakno keluargaku. Ngono lho. Aku ngerti Kang Danus. Sama nyambut gawe brandal ngecu maling sak pitunggalane kuwi kanggo anak bojo, kanggo buktekno aku karo anak. Ning kae. Tak jaluk. Nyawamu anak. Apa anake? Anakku saiki wis gedhe. Wis mojo putri. Kira-kira apa ora magri anakmu to Kang lakumu kaya ngono iku. Coba pikir. Anakku ayu niru bapakne. Yo. Lah lek atik arek lanang gak pincut karo anakku minger kiblate. Ngono. Sing tak maksud ngene lho. Anggonmu maling mbok yo dileren. Aku wis trimo kok Kang. Ora kok blonjo macam kok blonjo sithik aku trimo. Ora oke-oke sepenting kena nggo mangan saben dinane. Nanging halal lahir batin Kang. Delengen. Aja nyawang aku. Nyawang anakmu Kang Danusa. Gimana anakmu kira-kira gak sedih? Gak seneng delok aku iso oleh bondo donya kanggo nyukupi keluarga, kanggo sandangan kabeh kira-kira gak seneng. Seneng Kang. Seneng. Seprono ngate sprene iki tak pangasi tak sandang. Kuwi anggonmu nyambut gawe brandal malih. Ning lek biyen ayo sik cilik Kang Jayanti. Saiki wis gedhe. Saiki wis gedhe Kang kok aku dhewe pikiran apa dipagri bapake merkul. Lakune ngono kuwi jombok ya leren to Kang. Wis sak pangan-pangane ning omah aku trimo Kang. Iku temen ta? Omongan sing iku temen ta? Jayanti bareng iso nrimo aku nyambut gawe sak olehe, nyambut gawe sawah basane mereman macul golek kayu. Kira-kira iso nrimo kaya Kok bededel dadaku aku nrimo Kang. Nek iso mari lahir batin. Nek ku seneng Kang. lahir tumesi batin. Jayanti gak izin duwe bapak mereman macul golek kayu nang tengah alas. Polisi Pak. Polisi lagi bener loh. Iya. Anakmu duwe kaya ngono ki tembuki. Lah kok isin wong aku sing bener. Iki jumbuh karo angen-angenku. Bune karo Jayanti pisan aja kaget. Aku iki wis leren dadi brandal kecu, dadi perampok. Iku wis leren aku. Tenang Kang Danu. Temenan. Tenan wis leren. Temen aku wis leren, Dik. Aku seneng atiku tuwangsa pikirku Kang. Ojo kuwatir aku wis leren temen, Dik. Tenan yo Kang. Iya, aku wis leren. Aku tak nyambut gawe sak oleh-oleh. Apa maneh awakmu sekloro iki gelem nrimo apa anane aku. Tenan lahir batin leren yo Kang. Iya. Delengen aku nganti nangis Kang. Sampeyan gelem leren. Ojo kuwatir. Awakmu rino wengi nangis lho. Kaya ngene drewesan sampak guru kaya ngene awake. Aku guru yo Kang. Iya sudah. Tak tinggal iku jek ketok menor semok dadak saiki. Sudah kene berarti mikir aku ya. Ya siji mikir bojo pindho narang-arang Kang. Iya aja aku yo kangen kok Dik karo Dik. Tenan yo Iya. Kang.
Ya. Duh, bapakmu kelemari. Wes aku tak leren, aku insap aku. Iya, insap aku. Ingat syukur pakai gelem lakoni 5 waktu kan nebus dosa. Oh, dadi kaya mangkono. Ya ya, mbok menawa iki wis dadi dalanku iso nrimo pandume Gusti kang akara jagat ya tak turuti awakmu. Ndok cekur kaya Pak. Kira-kira Jayanti saiki guru di pacar loh. Dereng lho, Pak. Kaya napa? Wonten mari lanang badhe nyedhek balik kawani. Wedi karo bapakne. Kali bapakku. Iya. Aja kuwatir, aku saiki wis leren, aku wis isap kapan boyo urip mulya sak keluarga kabeh. Babah aku nyambut gawe sak anane. Matur nuwun Iya. yo Kang Jo. Lahir batin aku berarti tumus nek kundonga. Aku wis isap temen, aku wis isap kapok, aku wis dadi brandal kecu merampok wis tak lerenane. Mari syukur Bapak. Oh ya no ya ini itu kali koyoku berandal kecu yo. Yo dadine kaya ngene. Nek delok pamane bapakmu ketoke mari tenan kok nduk. Wis Tok cawang mesti dosa wis sanduk. wis wedi dosa, wedi karma. Mbok menawa besok aku cek gak dadi wong sengsara uripku. Gegermu wis kok tulis kapok gak ilok yo. Sih, Kang. delokne gak wis tak tulis kok. Lho. Oh iya, Wis tak tulis. kapok gak ilok wisan, wis gak bakal balik meneh. Wis janji setya bekti aku wis nglereni temen aku Dik. Wis aja kuwatir Dik. Mas adi anakmu aja kuwatir. Anakmu lho Jayanti Nggih, Pak. aku wis leren mbok menawa kenal arek lanang dia sing penting iku wis jodohmu aku gak nglarang ya. Alhamdulillah. Bu, Bapak tak geno kopi sik nggih, Bu. Geno kopi. Seneng. Nah, ya kuwi aku itu kali guru ngopi balas e. Iku lho gak mampir nang warung aku. Iku lho tambalan Iya. kopi nggih, Pak. Iya. Kok ngono di anak wedok iku lho Duh. Monggo Gusti. Iki Gusti Temenggung Lamong. Sing mengku tlatah Lamongan. Danureksa. Monggo. Nyun sewu. Gusti Temenggung kok iki wau ngantos pinarak wonten bali pomahan kula, wonten rompok kula niki ndadosaken kagete manah kula Gusti Iya. Temenggung. Nggih. Aku nganti keroyo-royo ketemu ana ing bale omahmu kene ana perkara sing kudu dirampungake. Loh, dados enten perkawis enten masalah ingkang kedah dirampungaken dos pundi? Uger siji kudu awakmu Danureksa sing mungkasi perkara iki. Loh, ngapunten Gusti Temenggung. Kula ngantos ngentasi karya mboten napa. Nek masalah kula bantu donya brana napa sing kula paringaken? Ngoten. Ora susah nganggo donya, Bro. Nggih. Danureksa. Nggih. Gusti. Iki dina awakmu tak utus menyang pondoke Mbok Rondo Babat. Oh, ngoten lho kula wates kula. Saperlu Nggih. njupuk ananing pusaka ya sing dititipake ana ing Mbok Rondo Babat. Pusaka ingkang dititipaken kalih jenengan. Pusaka iku pusakane Ndeng Sunan. Oh, pusakane Kanjeng Sunan Giri wonten ing Mbok Rondo Babat teng tengah wana. Ngene. Ngoten. Danureksa. Nggih. Ora kok aku iki ora kuwagang merantasi penggawean iki. Nggih. Ning iki jejiban iki tak tibake awakmu mergo awakmu wis dadi abdiku. Nggih. Aku njaluk jupuken pusaka sing dititipake ana ing Mbok Rondo Babat.
ning pomo dipomo aja nganti gawe kisruh laladan ing babat. Cendika dawuh Temenan. Gusti Tumenggung. Inggih kula sagah. Danurut Nggih. sepisan maneh. Ya. Aja nganti mengko kawula-kawula ing babat iku ngonangi awakmu sing gawe kisruh ana ing laladan Lamong kene. Dados pengaten Gusti Tumenggung. Jaluk Nggih. jupuken. Jupuken pusaka sing ditipake ana ing rondo. Nggih kula sagah mendhet. Ya. Dinten menapa kula bidal? Ora susah colok lintang sambung obor paribasane mumpung iki dina-dina sing becik enggal budala tak pangestoni muga-muga awakmu kalis ing sambika. Oh dados. Sing dadi iki bojomu. Nggih niki rakyat kula. Aku njaluk Nggih. ringete sak tetes bojomu lho. Ya. Kanggo ngayahi kewajiban iki. Danursa Sing ikhlas sih. enggal tindakno ya. Nggih. Tak Kula ranti ana ing padepokan. Oh nggih kula badhe pamit Oh. nggih kalih Monggo. bojo kula. Aku balik sini. Oh ngoten. Monggo, monggo. Gurung antara suwe anggonku mulih iki oleh kajibah. Oleh utusan teko Gusti Temenggung Lamong. Aku sithik wis krasa wis godho atur Temenggung. Tak jaluk gede pangapuramu sing jembar segaramu ya. Ya aku bisa sembar segaraku kan kan. Bojoku lagi bae gelem insaf, gelem sadar, gelem eling. Niki aku wis sanggup. Iku wis sanggup. Lah nek aku atik blenjani apa sing dadi omongane Gusti Temenggung? Walat apa karma apa sing tak sandang? Mana Iya. kan? Wis aja kuwatir. Aku bakal bali nang omah kumpul karo keluarga. Ya. Tak jaluk yo Kang. Sepisan iki bae. Aja mesti kok baleni. Aja gawe paten kinanten Gak. juga. Aku wis insap temenan. Apa maneh aku wis ngawula. Aku wis ngabdi ana ing Gusti Temenggung Lamong. Ya. Iya. Wis aku pamit Dik ya. Pamitno Jayanti anakku ya. Ya. Hati-hati. Iya. Tak jaluk aja nganti lali anggun tembung. Wis eling marang sing kuwasa. Tembungmu sak limah kudu kok ugem ketan. Tak tulakno teko omah. Tak lewani menguji marang jawabno bojoku bisa sadar, bojoku bisa eling. Wis kadang aku bakal salat sembahyang tahajud jaluk donga marang sing kuwasa muga bojo bisa eling kanten.
penggawean nek klindak klimbruk lemar-lemer kaya tumuhe sewek. Niat nyambut gawe tak gak gembol iki. Bol. Kaya ruko arek. Getun, aku getun ngejak kon nyambut gawe nang kene iki. Penuh bengok. Gak bengok ya apa? Penggawean iki sik akeh, Bol. Penggawean akeh ya akeh rek. Heeh. Wayahe lho. Waduh, kon titik-titik ha. Titik-titik golek ha. Lho, peno ya apa sih? Mbok peno eling pamit ambek bojo peno. Ha. Dik, aku budal nyambut gawe. Aku ndolek sandang karo pangan. Sandang wis gawe. Karek mangan nilak ngono. Oh, arek gendeng. Wong sing mbok gedhekno bathuk kamu tok lho, Bol. Umpama wong urip gak mangan iki lho. Lho, iya, wong urip nyambut gawe iki golek pangan. Tapi ya sing nyocokno balik penggaweane, Rek. Lho, apa meneh? Sih. Peno karo aku nyambut gawe, Mas. Nyambut gawe apa? Wong ket mangan aku wis nyandhep penggawean. Wis oleh piye-piyane tumpuk kon lemar-lemer. Peno rone kloso sing wis tumpukan. Sing ngirim sapa? Alah, Bol. Wong atasane ngirim ngono ae lho. Lu ngirime ado, Rik. Saya ngene iki berantem. Anu kloso petal kabeh tanganku. Ngono campur gawe iki sing ruku bae kanca. Enak siji kabeh, soro siji ya soro kabeh iku jeneng ruku. Tapi bener peno. Lah apa? Nyambut gawe lek rukun ambek kanca iku enak. Ah iya. Umpama ana kanca siji gak kaya ana kanca loro. Ana kanca loro gak kaya ana kanca. Ana kanca telu gak kaya ana kanca wong sak desa. Alah omonganmu iki dagel ae. Banyol-banyol. Apa? Penggawean wis rampung takon karo-karone. Kula sampean pecat mawon. Kok pasrah ngono modelmu? Dilokon Kon niku niki mboten ngetok-ngetokaken. Kon kurang ya apa nyambut gawe nang kene. Lah iya. Sih, Lho, aku gak kurang-kurang lho, Cong. lah apa? Kaya ning iki ya. Ning boto mangan, aku sing dulang. Ya apa? Ning boto lunga, aku sing ngeterno. Sampai adus iki lho. Apa? Kon sing ngedusi? Adus dhewe. Oh, kok tusi. Mula apa? Tiwas aku. Lah iya nyambut gawe nek direwangi ngomong ini. Terus hasilnya ku ndi? Nggih, kula mboten kurang-kurang ngelingno gembol iki mboten kurang-kurang. Pesenan akeh lho iki. Lho, kula kan sampean kangen ngirim. Ngirim teng daerah sisih kidul. Daerah ndi ku? Mantep. Kula kirim punan. Lha kirim kabeh ah. Tak kirim kabeh. Kok kirim apa? Kok kirimi apa? Roti. Kau niku. Wah, arek wong Ih, kirim wis ayo rene. kok tambah mbok kirimi roti. Kon niku anjen arek saliwang. Oh sampean iki nggih ngoten. Wis nyambut gaene kirim kloso kok ditakoni kirim apa? Nggih kloso. Ya ben kon kok bliwer. Aku kae kali niki budak. Penggaweanku ya rek. Aku ki yo gak tau nekan-nekan awakmu sekelorone. Penggawean ditandangi nganti santi. Pokoke sing penting ku rampung. Wayahe wong pesen dinane dina iki ya kudu rampung. Lho nggih. Rampung ya. Rampung tapi aku sing Kok niku bener kok rampungno. Ukuran sakmene kok suda. Ngawur ae iki. wis merap disuda dipetemu mulih kali niki. Mandane. Nggih. Kok gak ngerajut bojomu tanah omah. Mboten kula damel kolek. Delok ta lah. Melok aku saiki. Awake lemu kon tak kandhani. Lemu kon. Lemu. Kurang ya apa? Perasaan sing lemokno kon iki gak aku ta. Lah iya, kok gak terima kok ketok-ketok aja. Nggih. Tak guyu kon. Aja guyu kon. Wong dipijeti lho sok atuh Ngatung lho. temen ya. Wong. Ayo rek. Moh. Sampeyan ngono. Jerakan emuk. Kon enak celak-celuk. Opo? Hei. Rek, iki wis yamene.
penggahanmu kira-kira menesuk rampung tak gak? Malah kok lembur. Pun beres, lembur. Lembur, pun. Kula tak ngene mriki kula. Ya wes. Wayahe turu aku tak turu. Sampe tilem. Sampe tilem. Nggih. Sampe tilem. Rampungno lho ya. Nggih, nggih. Awas lho. Kelep. Napa? Kon niku bejuki aku. Apa ya? Aku maneh. Karena sapa sih lodo iki? Jare ondale napa, Bol? Bu sandali sapa? Ya untung awake dhewe nemu jeragan Mas yo rondo tapi praten. Perhatian. Rondo lho kadhe bojo ya. Dikit biyen jenenge rondo. Lah ya rondo lho kadhe. Ayo ojo pringisan, Bol. Aku nyambut gawe ket esuk mah iki dikon ngelembur marekno garapan kon ngejak guyon ae kon niku. Cek gak ngantuk. Wah, cek gak ngantuk kancane iki sing pegel karepe dhewe. Kok karepe dhewe ngakali kancane kok pegel karepe dhewe. Kali karo kula. Iki kali kate lapo? Turu. Jate bapak turu. Marekno dhisik ayo. Penggawean iki lho. Apa iki? Penggawean iki lho. Turu sik. Turu sik. Sik ya ini ya. Iya. Engko buka ono ben aku bablasan. Pate dibuka ya apa? Lho pek aku saking pegelku. Lah bukae. Bukae ya. Kowe gak gawe ngono wis. Oh, langsung turu ya? Iya. Wah, lapor. Aku boleh ketularan. Ketularan awakmu lho. Ngantuk. Atau itu. Ngantuk. Aku nang korek. Kiri no titik. Lampu lho. Iso turu aku. Oh, dicelikna lampu. Iya, puteran lho. Sik, ya tak puter ya, tak puter. Kamar beli lho. Anu. Padahal gak iso turu aku. Wah, dak lampu ngono konslet. Oh, beli kok iso konslet. Sik kepadangan ae. Ya, rada titik. Ah, wis. Kacap. Saya turu sih. Ada turu. Turu ae. Iya. Sak seliutan lalu Ya. Ceker mudik. Iki sirah. Gak oleh. Kok iso dikai? Itu lho. Repot tunggu ini lho. Jerono. Ini.
iki mang. Tolong! Tolong! Kasar ket mang. Kunci kon. Mari kowe santun to. Iki wonten apa? Kula niki sampe kaget penduduk mriki. Duit sampean ilang ta? Emas. Tutuk duwe. Nopo sing ngicam nopo? Tutuk duwe sing Nopo? Kalung. Masa simpenane emas paling. Paling cincin ya, cincin sing ilang. Lho, Lho ya apa sih? Lah sing ical Barang sing ilang tutuk barangku. nggih. Tapi barang iku minangka barang titipan. Sing kudu tak jaga. Terus barang nopo niku? Keris titipan. Keris. Gusti Sunan. Lho, Masuk murca karepe dhewe. Ana sing jopo, ana sing mlebu nang omah kene. Tapi aku gak ngerti. ayo ditututi, monggo. kula brek. Awakmu jogo. Awakmu jogo omah. Sampai lek kaya ngene kebon wong. Dele ana sak ketemu aja pisan-pisan awakmu balik nang omah. Kok kula atok. Nggih kula pamit. Kula brek. Muga-muga kumpul karo kacuk iso remokno. Pegel itu. Loh. Amoko aku gaya jilelemunan. Kok jek kuwi ya wadiku. Waduh, wong kampung padha ngubrau kabeh. Lho, iki pompong ana sendang iki. Ah, tak cegurane sendang iki. No keto. Temen aku sak kelebatan nduk kene. Oh, kene lho. Sakti temen. Ya apa iki? Iki mestine ngene. Maling iki wedi Wedine. diuber karo penduduk. Ya, terus Apa? kok roro ilang? Kali. Ono kedung. Iya. Lho iya. Iki ono kedung. Tapi sing aneh-aneh lamun maling iki jegur nang jerone kedung. Tangi lamun ono lele sakmono kae sing antah. Kamangka lele iki ono sikile wonge wis padha mlayu. Lah ono wong iki gak ono iki. Mesine gak ngira nang kene. Ayo, turun nomor. Ayo. Nyatane wong kampung aku nyemplung gedung utawa sendang kene galok sing ngerti. Lho, sing heranku aku wis nyemplung gedung kene kok aku dirubung lele sakmono kae. Lele kok gak wedi karo aku. Wah, nek ngono-ngono lele iki nolong aku aja sampak kuwi ya wadiku aja sampak aku dicekel karo wong kampung. Wis lele minangka nulung aku iso slamet dadi kepungane wong kampung kabeh. Aku nibakno
sumpah nibakno ipat-ipat sak anak turunku besok ae aja ana sing mangan lele yo sak anak turunku besok aja sampak nganti mangan lele wis bab lele iki nolong jur lho awakmu maneh dadak yakso Dan Raja, ya ngarep aku wis ngomong. Pokoke nek awakmu gawe kesro ing tlatah Lamongan sing dadi pepalangmu gak ana loro telu ya mung aku. yakso iki aku iki wis teman-teman wis insap dadak awakmu terus kepingin nyekel aku Kasunyatane kaya ngono. Aku mung diutus oleh perintah sapa ae sing gawe kesro ana ing tlatah Lamongan ya bakal ngedepi yaksa. sak karepmu kon kudu nyekel Dalu Reksa Kudune ngono. nek pancen kok sakti ayo udan aku Danurejo. Opat kapito koyok buntute oleh tapak angin, mibro koyok manuk beranjangan. Yo, melayu tutuk lengi semut paribasane. Tapi nek awakmu jek gawe kesro ono ing tlatah Lamongan. Yakso sing bakal dadi pepalamu. Ayo, melayu nang pucuk gunung, bakal tau ber. Yakso, teman-teman Satrio, teman-teman sakti, ayo tak ngetes kadigayane Yakso. Aku tak ngerapal aji lelimunan sak melbu sak senderan wit iki. Ana wit gedhe tak sendenane ngerti aku kok kuno apa ora. Danurejo. Mbok pikir Reksa arek cilik gak ngerteni nek awakmu ana nang sak jerone wit sing gedhe. Tak elingno. Nek pancen awakmu satriya. Ayo metu kok. Ayo. Kepono sapu dadar marek Yaksa dina iki. Yaksa. Sumbarmu kaya iso ngraji langit paribasa. Ngerti yen Yaksa duweni watak satriya gak bakal mateni musune saka mburining saka ngarep. Nanging yen ana kahanan kaya ngene, kaya ngapa anggonmu budidaya iso mateni pawongan kang aran Dalu Reksa. Danurejo. Paran. Gak goblok-gobloko Yaksa. Aku barek awakmu tak pikir padha satriyane. Nek pancen awakmu gak gelem metu teko sak jerone wit sing gedhe iku. Apa? Aku bakal gawe rekod doyo sing gak bakal mateni awakmu teko mburi. Yaksa. Nganggo cara sing kaya apa
Danureksa ora bakal mundur sak jagat tanding dinane iki. Nanging aku njaluk wektu. Dinane iki aku wal sangka wit sing gedhe. Saperlu masrahno pusaka kang minangka dadi utusane Jeng Sunan Giri. Eling yeksa. Danureksa ugi duweni watek kesatriya. Ora bakal uwal sangka janjine. Yo. Yaksa ya duweni watak kasatriya sing kaya bakal tak enteni. Nek pancen awakmu wis mari badarno janjimu nyetor keris ya gak apa sak mari nyetor keris tepono sapu jajar Yaksa sebab awakmu cek gawe ontran-ontran gawe gerdah ing tlatahmu. Ayo Yaksa padha-padha watak kasatriya tak enteni sampai kapane bakal tak enteni enteni Yaksa. Lamong wis sawetara wektu sampean tak anti jarene janji sanggup mundhut pusakaku ana ing omahe Mbok Rondo Babat endi pikolae pangapunten ingkang agung leres kula ingkang sagah badhe mendhet pusaka wonten ing Rondo Babat ning kawuning kula menika utusan kalian abdi kula ingkang aran Danureksa pundhut pusaka menika. Dadi duduk sampean dhewe sing teka nang omahe Mbok Rondo Babat, sampean utusan marang abdi sampean. Ning kabar kawusanane piye? Lah menika nggih kula bali malih nyuwun pangapunten ing kadang nyatane ngantos dinten semangkin kok dereng wonten pakabaran kados pundi Danureksa menika. Ki Lamong. Aku ngarep wis kandha yen to aku sowan ana ing pasewakan Demak Bintara ora ngagem pusaka kuwi sajak kaya ana kang gothang. Mula kepeksa senajan to aku durung ngasta pusaka kuwi aku tetep kudu budal ning Demak Bintara. Nganti aku bali kok sik durung ana kabar kausanan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sapa iki? Kula. Nuwun. Kula Gusti Tumenggung. Nggih. Kene. Nggih. Kula. Iki sapa ki Lamong? Bapak Sunan, inggih menika abdi kula ingkang aran Danureksa. Oh. Ingkang kula pasrahi mundhut pusaka wonten ing Mbok Rondo. Bener. Iki sinten Gusti Tumenggung? Bapak Sunan. Loh. Oh, ngapunten Danureksa. Nggih, Sunan. Nggih. Ora dadi apa awit sampean sik durung nate ngerteni marang aku. Nggih, nggih. Njur nerusi apa kang dadi ature Ki Lamong sampean diutus mundhut pusaka ana ing omahe Mbok. Sampun, kula sampun kasil niki. Kaya iki. Nggih. Coba. Niki pusaka Atur monggo. marang. Ya. Leres. Ya iki pusaka Karawelang kang Kiai. kari ana ing
omahe mbok rondo babat sing sampean tak utus mbok rondo. Boten lepat. bener ora luput mula aku ngaturake ageng panuwun aku ora bisa maringi piwales apa-apa mung muga-muga Gusti Allah kang bakal aweh piwales marang sampean ya Ki Danureksa. Nggih matur suwun. Nggih Gusti Tumenggung. Ngarep biyen aku rak wis kandha. Nggih. Jupukmu pusaka ning mbok rondo babat iki aja nganti gawe gara-gara nganti gawe ontran-ontran kawula sababat. Sampun laksanakaken Gusti Tumenggung. Terus nyatane Kula mundhut mboten enten masalah napa-napa. Kula mundhut wonten ing rondo babat mriku. Ngoten. Dadi kula mundhut rondo babat sak tiyang kampung niku mboten enten sesemer. Nggih. ora ana kedadian apa-apa nalika awakmu njupuk ananing pusaka sing ana mbok rondo. Mboten. Dadi kula tetep mundhut kan welinge Gusti Tumenggung kan jupuken kan ngoten. Juput adi kula nggih kula jupuk ngoten mawon. Danureksa. Nggih. Nanging nyatane kawula sababat padha opyak, padha geger merga ngenani ilange pusaka. Kula mendhet niku wau. Ki Danureksa. Mbok colong nek ngono. Ki Lamong pangapura sing gedhe. Aku saiki melu takon tak selani apa kang dadi ature Ki Lamong. Sedulur Danureksa. Nggih. Sampeyan diutus Ki Lamong njupuk pusaka iki kanthi kula mboten kula mendhet mboten beja ingkang gadah ingkang lenggo. Dadi kula pendhet mawon. Dijupuk ora kandha tanpa idipalilahe sing nunggoni. Mboten. Dadi kula pendhet ngoten. Si mbok rondo babat ora mangerteni. Mboten semerep dadi kawur-kawur kula terus maling. Kuwi nyolong jenenge le. Ki Lamong. Pangapunten. Apa sunah? Kula ngoten niku nyolong. Kuwi diarani nyolong. Kula menika ingkang nalisir saking bener. Mundhut pusaka kanthi cecala ingkang kados mekaten. Ki Danureksa, Ki Lamong. Sakmu barang ki diarani apik apa ala ki miturut tembunge. Yen to sampean nembung serana apik, serana becik karo mbok rondo, senajan dheweke ora melu duwe, ning sampean tetep kudu kandha yen tak utus. Yen diutus Ki Lamong, yen ora kandha kuwi jenenge nyolong. Niku wau kula padudon kali yaksa. Terus asma yaksa. Atus kula badhe kecepeng kula nemplek wonten wit, tapi yaksa semerep nek kula wonten wit. Kok nganti kowe bisa tekan papan kene? Lah kula majeg kula janji kula purun dipejahi nek pun matur masrahaken pusaka niki ugi bolongi wit niku. Iki sak banjure cerita Nggih. kowe bakal bali nemoni si yaksa apa bakal tinggal gelanggang colong pelayu? Danureksa. Nggih Gusti Tumenggung. Ngarep awakmu wis matur karo aku menawa arep nglampahi dalan sing bener. Nggih. Ora mbaleni sifatmu sing biyen-biyen begal ngeculan gawe ontran-ontran. Lah saiki wis ana kedadian kaya ngene. Ngapunten. Kula lepat menawi mundhut aturipun Gusti Tumenggung. Mundhut kula nggih mundhut wonten mboten ngertos nek niku termasuk kula nyolong termasuk maling. Njur saiki piye sakwise kowe tekan kene? Lah, kula badhe manggi yaksa. Namun kula nyuwun ndugine rakyat kula Jeng Sunan Giri. Iki netepi darmaning kesatrianmu. Nggih. Nggih. Awakmu tumindak Kula purun dipejahi kali yaksa. Ngoten. ngono. Nggih. Ning awakmu njaluk supaya tekane bojomu. Nggih, kula pingin rakyat kula dugi mriki kula badhe pamit ngoten. Arep pamit ning bojomu. Nggih. Ki Lamong. Tak kira senajan to apa kang dilakoni Danureksa iki kelebu barang kang luput, colong jupuk tanpa idipalila saka sing nunggoni.
ning dheweke sik tetep duweni sifat satriya gelem bali nekani janjine senajan to bakal mungkasi uripe arep dipateni karo si yaksa. Mula tak ideni anggene kepingin ketemu karo bojone. Nek ngono tak susule. Aku njaluk tulung karo sampean pisan Kas ya Ki Lamung. Aja dadi ati sampean. Kula bakal sumusul bojone si Danureksa. Supados sowan mboten. Iya. Nyuwun pamit. Sing ati-ati. Pangestu. Ayo dianti ning kene Danureksa. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Kula ngapunten Dek Sunagi. Aja mbok ambali maneh. Kula boten ngestos aturipun Gusti Tumenggung cukup wonten sak lebete griyane wong rondo babat. Lah kula pendhet aja nganti kuyak wadimu. Apa iki bojomu? Loh. Dek. Niki nggih Sunan. Niki rakyat kula. Ngene, matur nuwun. Nyi Danu ngerti sampean tak timbali ana ping papan kene. Dereng mangertos dipun menapa kula kok dipun datenaken daten kasunanan. Sing gedhe pangapuramu awit iki tak arani barang kang wigati. Tegese sampean tak timbali rene mergo iki penjalukane Ki Danureksa oleh kepingin mangkat budal ning ndi dheweke bakal marani yaksa kang bakal mateni dheweke teges dheweke bakal mungkasi uripe dinani. Iya, Dik. Dek, bojoku, aku njaluk pangapura karo kowe. Lumpur apa salahku apa salahkan? Aku netepi jiwa kastraku. Aku kudu metuki yaksa. Aku janji bakal metuki yaksa. Sakwise aku masrahno pusakane ning Sunan Giri. Dek, aku pamit mati, Dek. Danureksa. Sejatine ana siji tembung kang bakal tak aturake marang si Danureksa sadurunge dheweke oncat saka papan kene. Sampean minangka bojone Nyi Danureksa aku titip-titip. Mbok menawa iki wis dadi pestine Gusti Kang Akarya jagat. Sing gedhe rasa sabar sampean. Insyaallah iki bakal dadi tanduran ganjaran sampean besok aning ngarsaning Gusti Allah. Saiki redene si Danureksa wis lunga saka papan kene, kamangka dheweke bakal tak angkat dadi murid siswaku. Gedhe tekate kesabarane lan jiwa kasatriyane kabeh digantungake marang Gusti Kang Maha Agung. Anggene dheweke gumantung marang ngasani Gusti ora wedi marang ajal kang bakal dipapak. Mula Gusti Kang Maha panggonane gumantung kang sinebut Asmaul Husna arane As-Somad. Danureksa dinane iki tak angkat murid siswa tak paringi aran Abdus Somad kaya mengkono. Karanipun bojo. Iya. Sawu sembah nuwun Kanjeng Sunan. Ayo disusul kanthi panjurung donga pangestu muga-muga Danureksa bisa dislametake. Ayo. Tak pikir awakmu melayu Danureksa. Nyatane awakmu bener-bener kasatriya. Danureksa duduk pawongane
sing tinggal glandang colong payu. Danureksa duwe wateki ksatria. Dinane iki anggonmu ngrawoki wit sing gedhe. Nganti katon bolong sing kaya ngene. Mestine gampang anggonmu gawe patining Danureksa. Yaksa. Ya. Aku gak bakal dadi pengkhianat paribasane. Aku kepingin mateni awakmu senajan awakmu senidan ning gune wit sing gedhe iki. Ning ayo. Iki wis titi wancimu. Mati ben gak gawe ontran-ontran maneh ing tanah lamang. Rasane Aduh Gusti kula nyuwun pangapura Gusti. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Danureksa. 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 Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Komo sendiri. Yaksa. Nggih Rama Sunan. Dadi melayuku saka kadan arep lancang anggenmu merjaya marang si Danureksa wis ora ketututan iki kabeh dadi takdir lan pestine Gusti. Ngapunten Rama Sunan. Miturut ature si Danureksa kowe kang gawe ontran-ontran ana ing Lamongan bener apa ora? Nggih Rama Sunan. Kowe saiki dadi seksi. Senajan to Danureksa iki biyen dadi wong elek, wong maling, wong ngecu, brandal, ning pungkasan umure dipungkasi kanthi kalimat syahadat ateges dheweke wis nemui urip kang husnul khotimah. Semono muga-muga iki dadi pitutur kanggone kowe yen to manungsa iku senajan lelakone ala kaya ngapa yen ing pungkasan umure becik bisa ngucap kalimat thayyibah iku kang diarani husnul khotimah. Kosok baline senajan to manungsa apik kaya apa Njeng Sunan Giri durung karuan senajan kaya ngene iki duweni pungkasan kang apik sing dibiji Gusti tumraping kawula iku pungkasane urip. Kullu sain bil khawatim sebarang gawe iku apa jare pungkasane. Sing tak jaluk pitutur iki kanggone Ki Yaksa marenono sekabehe penggawe Allah wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli ayat yakumul adzabu tsumma la tunsarun. Baliyo marang dalane pangeranmu lan pasrah sira marang Gustimu sadurunge bendune pangeran mudhun marang kowe besok kowe bakal ora ana kang bisa awe pitulungan. Rama Sunan Giri, kula ngakoni luput. Gelem mertobat Kula dipidana minapa mawon kula sanggup Rama Sunan. Gusti wae awe pangapura tumraping kawulane kang gelem mertobat apa maneh mung sak derma Sunan Giri kok arep maringi pidana marang kawula kang wis gelem nglakoni luput. Muga-muga Gusti kang Maha Linangkung awe pangapura marang sliramu aja pati-pati kowe nglakoni barang kang ala maneh dadi dalan kang becik. Ngapunten Rama Sunan. Kula kepingin nyuwita peguru ing Rama Sunan Giri. Lahir batin Nggih Rama Sunan. kaya mengkono. Nggih. Yen ngono kowe tak tampa dadi anak muridku mesanggra ana ing pesantren Giri Kedaton. Nggih Rama Sunan. Mila kanthi balike Yaksa marang dalane bebener wis mungkasi kabeh lelakon iki ya gara-gara gegere Lamongan, gegere Gresik sak kiwa tengene awit sangka pusaka keris Sunan Giri.